seneng to. Senengku mek mewakili kanca-kanca. Insya Allah bisa manfaat. Aduh. Kowe iki kok iso padha ae karo kono. Yang idamanku Yen sandinge rada lemu kuwi ngono uga gendakanku. wah tak lagune. Piye? Andai engkau jadi bunga, aku jadi kumbangnya. Tak entup, tak entup. Mas, berarti aku sampai top terus ya, Mas. Kelangku. Kaya kula niku jembleng selendang gumun setahun. Pripun. Masya Allah, ternyata masyarakat Bujel Nggih. biarpun sekupnya di kelurahan. Nggih. Tapi kaya-kaya kelasnya wonten ing kabupaten. Mula Ngaten, tepuk nggih, tangan ngaten, kagem nggih. masyarakat Bujel mawon hari ini. Nggih. Nadyan mapanipun wonten Saestu. Karang Padesan Nggih. ning pun kados wonten ing kitha, nggih ta? Nggih, saestu. Nggih, Kula niku nggih. dadi dagelan pun enten pirang puluh tahun. Nggih. Lagek bengi niki rekor muri kula, Pak. Dagelan diliwatne pinggir kali, Pak. Kaya jan kuli kaya wong nyuluh kodhok Nggih. Masya Allah. Matur sembah nuwun Mas Dalang. Nggih. Krana beliau ingkang ngamangku gati, piyayi-piyayi ingkang berkompeten dari jajaran Forkopimjam, wonten Mbah Camat yang mewakili atau beliaunya juga rawuh dari TNI Polri, dari masyarakat elemen berbagai sedayanipun makempal dados tunggal. Tur mboten ngirangi subasita sopan santun adat ketimuran unggah-ungguh tata traptrusilaning piyayi Jawi, beliau Mbah Lurah Wahyu. Ini biarpun beliau itu ngasta wonten ing kelurahan tapi secara kebijaksanaan untuk memprioritaskan masyarakat Bujel sedayanipun. Amin. Pripun cobi penjan raoske cobi. Sing mirsani sayek guyub rukun kados ngeten iki pendah bombong penggalih panjenengan. Nggih, bombong mongkok sanget. Wah, kula niki ngati angen-angen pun enten setahun. Pripun? Kula kok arep nderekke panjenengan kula ngati sinau, Mas. Sinau. Dalang iki dalang ngendi tur fenomenal kok ngendi kula ngaten. Lah panjenengan napa supe to Mas kalih kula? Kula Rumiyin nate pentas kalih kula dateng balik papan Kaltim. Masya Allah. Manggenipun wonten dom mriku semanten. Wonten lapangan dom Nggih. pinggir Nggih. pinggir pantai niku. Menawi mboten klentu 2017 menika. Masya Allah, yayi Nggih. kok si awet enom kaya Ah, ngene to. nggih. Malah tuwek mbiyen kali sakniki lho. Wah, sampane ketoke junjung bosok bareng anu terus diceblokke. Wah. Sampai napa mboten kelingan to, Mas? Dereke Mas Parjito nggih. Nggih, Mas Kentir ngoten mawon. Ampun to, yayi kok. Mboten napa-napa. Manu pangapunten kula niku sok kula mboten sok nate nyonyok penggaling yayi kathah. Mengke nek kula ngomongke kentir ngoten lak ndak saru wong kula larine penjan yayi sepuh kok. Ngaten nggih. Nggih, alung gendeng ngoten mawon malah. Arwane leh genah ngoten lho maksudnya. Mas, sampean paling tidak kudu iso mirsani kepiye bengi iki ngono lho. Iso ndelok ngono lho. Mas Marjito ki lenggah. Biyen petuk ning Kalimantan apa ora kelingan apa? Sapa? Beliaunya ini lho, Pak Majito ya? Pak Marjito. Di. Ini lho. Dalange kaya ngene kok iso lagek teko ndi iki lho. Rangkep saiki Bapak. Lho, rangkep napa? Rangkep pripun to, Mas? Ya ndalang ya bakul tremos barang sak. Lah wong iki dalang ora ndek asisten ki ya ngene iki mandiri. Iya. Mula pangapunten Mas. Kula Nggih, niku nggih. Sampean ki Mbah Wahyu, Mbah Lurah, masyarakat. hebat ya. Pak Pak Wayan. Oh, Mbah Lurah Mbah Wayan. Mbah Wayan. Sopo to sing nulis Wahyu mo sapa? Contonge sapa? Pangapunten Mbah Lurah, Jan. Wis jan asisten. Awakmu ki lek rapal teko sing apal. Sampean Mas mriki Mas. Wong niku wau tra kula blegongi kok, Mas. Oh ngoten nggih. Jane panjenengan ngendika awit wau Pak Lurah, Mbah Wahyu, Mbah pancen kula umbar mawon wis ben kok ben kisinan kula.
jenengan ki untung kok kula ki dadi dagelan kulino kisinan. Dadi ora spiro nemen ngono. Iya. Piye Mas Ludut? Ya wis ngene ae. Loh, kok ngene piye to lha iki piyayi sakmene kathah iki ya melu pengen seneng-seneng kok iso. Gumun aku iki. Gumun pripun? Bujel nanggap wayang panggonge gedhi mek trimo ngresmekne jeding iki aku jane ra. Oh ngresmekke jeding lah. Matane. Iki fasilitas umum masyarakat kok iso. Ora ngresmekne kamar mandi iki. Ora ngawur rek. Tak kira lek ngresmekne kamar mandi iki. Oh iki acarane menyongsong untuk Hari Pahlawan. Hari Sumpah Pemuda. Hari Sumpah Pemuda. Kalian Hari Pahlawan. Pahlawan. Nggih. Ya. Yo gini kudune lak paham to 28 Oktober itu Ya Hari Sumpah Pemuda. Itu harus kita pegang. Sebagai warga Indonesia yang baik kita harus ingat PHBN peringatan Hari Besar Nasional 28 Oktober Sumpah Pemuda. gini apa? Apal. 10 November. Hari Pahlawan 21 April. RA Kartini. Niki sekolah, Pak. Sekolah no. 2 Mei. Pendidikan Nasional. Apik. 17 Agustus. Kemerdekaan Republik Indonesia. 5 April Jumat Pahing. Geblake Pake. Kuwi nyen. Apa ini Hari Besar Nasional kok? Jumat Pahing iki. Wong tuwa ki ya pahlawan. Wah. Apapun bentuk pahlawan, kamu kan tahu apa arti dari pahlawan kan tahu toh. Pahlawan itu diambil dari kata pahla itu pahlawan itu pelaku. Nah, Iso ora kowe? loh, pahlawan. Ayo jelasne, Mas. Iso ora kowe? Mboten saged. Iso ora? Mboten. Rasane mburi. Oh iya iya. Sini. Sing tuwek sampean. Pokoknya sing ra iso kudu manggon guri. Nah, Nggih, Mas. iya. Soalnya kalau kalian Mas Kluduk Loh, itu Gong. ada satu Harus penyelesaian yang positif. harus Nggih. disampaikan Iso, dengan iso, baik. ora, ya Ora ya ora. ora. Ayo. Ngono. Pahlawan niku napa? Iso ora kowe iki? Mboten. Nek mburi. Nang guri, nang guri. Ora iso kok ngarep sini. Ganteng oleh. Tapi ilmumu iki sini. Iki Sing gak iso kudu ning Nang guri. Lah kamu kok aku ora iso iki? Lah iya, kok ning ngarep kowe? Lho, kudune. Ning mburi. Lah iya wis to. Wis Jadi jadi ora iso kuping. ning mburi kok iso. Tambah rungokne kowe iki apa? Lho, lah kok kowe mubeng rene ngopo? Aku ya ora iso. Ayo padha wae kok iso. Ah, Bangsane. Pahlawan ki saka tembung pahlaki pahlawan tu pelaku. Jadi sosok seseorang yang melakukan sesuatu tanpa mempunyai tendensi utawa pamrih apa wae, itu patut disebut pahlawan. Mulane pahlawan-pahlawan biyen perang karo Jepang, perang karo Belanda, Oke. kuwi ora duwe pamrih apa-apa. Mung pamrih siji, negara kita yang tercinta, negara Republik Indonesia tetap merdeka. Alhamdulillah. Loh, dadi pahlawan iku yang ngono kuwi. Jadi pahala iki pahala. Pahlawan ki pelaku. Dadi wong sing melakukan sesuatu tanpa pamrih golek pahala kuwi pahlawan. Nek enek sing mastani jutawan. Jutawan. Lah nek jutawan iki. Jutawan ki juta ki duit, wan ki pelaku. Dadi wong sing akeh duwite kuwi jutawan. Nek dermawan. Derma ki dharma ki sedekah. Wan ki pelaku. Dadi wong sing seneng sedekah ki dermawan. Iso iki. Ayo pinter ya, Lho pinter. nggih lho. Budayawan. Budayawan budaya ki budaya wan tu pelaku. Dadi wong sing nglakoni atribut budaya iku iso diarani budayawan. Lho. Lah nek bakwan. Pak, Padha enek wane kok iso ngono. apa kuwi mau? Bakwan. Ayo nek bakwan apa tegese? Bakwan, bak ki wong wedok. Terus? Wan ki pelaku. Terus? Dadi sing nggih bakwan ki wong wedok-wedok. Lah wong lanang gawe apa kek? Cilot. Kowe iki agar Apa enek kok bakwan mbok tekoni iki rumah samu ki lho. Inilah bentuk syukur. Iya, wis to diomongi. Syukur yang luar biasa. Luar biasa. Mbah Lurah. Mbah Lurah Wayan. Wayan iki asmane iki nun sewu. Iki kaya-kaya piantun Bali. Iji. Wayan iki. Ya lah. Tadi- Tapi insya Allah namanya Bali, tapi beliaunya cinta terhadap Jawa Timur, tresno karo Mbujel, dan alhamdulillah mengangkat harkat budaya ono ing tlatah Mbujel kene. Tepuk tangan kagem Mbah Lho. Lurah. Lho, Iki lek rangin iki lho, penonton Aku- wayangan begini dicepaki gazebo iki lek ra Mbujel iki rangin iki. Lho ini memang tempat untuk apa jenis berwisata kok iso. Oh wisata kene. Engken no. Oh. Delok mburi ki akeh wisata tok. Bengi ki akeh iki. Loh, lho iki pengunjunge yo ngene iki pengunjung iki. Piye to kowe iki? Ya iki ki nggon destinasi Oh, wisata. iya, aku seneng, aku memang. Mula pangapunten Mas Prajito. Nggih. Mbah Lurah menika mujudaken syukur. Syukuripun ingkang inggil Nggih. ing dalu menika lak ingkang dipun wastani guwak ragat. Ah, nggih. Kabeh niku sing dijangka lak nek wis guwak ragat ben iso entuk nikmat. Ah, Tur sing dono di- rasa. Nggih, ingkang dipun ijabahi menika ingkang nikmat dipun paringi kalian Gusti Allah Gusti Subhanahu Allah. wa taala.
syukur ki penting, Mas. Eh? Syukur itu penting karena semua itu adalah titipan. Mbah Lurah kagungan jabatan itu ya amanah. Wong sugih sing gelem sedekah kuwi ya amanah. Mbah Lurah lho. Nyapa? Anakku kok Mbah Lurah kok pamerne. Anakku sing ngene iki lho. Nyapa? Ning Polsek Mojokerto ya. Alah. Dinas po. Nyopet kecekel ndek iki. Lah wong anake nyopet kok kecekel iki lho kok iso paling tidak dicontoh. Contoh sapa? Ini ki kesuksesan masyarakat Ya. Bujel. Iso nggelar kaya ngene ndae kok mangsane. Urunan kok ngene iki. Lah mula iki ana tongkat estafet ki to. Iki Angge. rukun ngene iki lho. Hmm. Kaya mbujeli rukun. Pripun? Enek apa wae urunan, enek apa wae kerja bakti. Nggih. Iki hebat, ora bedak-bedake siji lan liyane. Piye, Mas? Nggen kuwi ngeri. Nek nggone sampeyan. Masyarakat iki ya ora kaya mbujel kene. Nek Bujel lak duduk sama rendah. Berdiri sama tinggi. Berbineka tunggal ika. Iya. Kegotong royongan. Itu selalu ditanamkan. Hmm. Lek nggon kuwi masyarakat iki enek dua kubu, Pak. Kok iso ngono? Akhirnya perselisihan itu timbul antara satu dengan yang lainnya. Hmm. Ngeri sampai saiki. Mas. Loh iya, sampai jam malam tuh dibatasi. Antarane dalam bermasyarakat. Iya, Hmm. ngeri. Jadi enek perbedaan pendapat, ada perbedaan segalanya. Jauh Pak kali Loh. dalam penjenengan. Nggih, tebih. Enek jam malam nggonku ki ya, wong wedok ki maksimal metu bengi jam 10. Wong wedok. Wong wedok, wong Nggak boleh lebih. iya, lek wong lanang ki metu bengi jam 12, Heeh. kuwi nguyuh dicekel. Nggonku ki kaya ngono ki. Wah berarti nggak sejuk Pak niki Pak. Nggih. Kuwi Wah, paling tidak harus ono penyaringan, Ah. sosialisasi tentang kegotong royongan dan keguyup rukunan. Loh, lah nyapa dadak Loh sosial. nganti ono batasan waktu kok. nggih. Lah kok dadak sosialisasi ki lho nyapa? Kene iki sing kerja bengi ya menghormati sing kerja bengi, Lah, iya. sing kerjane pagi ya menghormati sing kerjane pagi. Lah iya to. Lah nek nggonmu nganti bocah wedok utawa wong Metu wedok. bengi kok jam 10. Niku maksimal. Wong Sing lanang jam 12 bengi ya, Heeh. nguyuh dicekel. Lah berarti ora sejuk hubungane. Lah nyapa ora sejuk. Ha wong lanang jam 12 bengi metu ming nguyuh tok dicekel ki. Lah lek ra cekel bro obat mabit ki masamu. Masa dikawat ngono. Ambok kowe ning ngarepe ben kuyon raimu kuwi. Wong Wong ngomong nesu. apik kok. Wong iso- nesunan iki lho. Ora nesu dirungokke piyai-piyai sing Kowe iki lho sing kudu ngrungokne gagasan omonganku. piye Lah ya kuwi mau lho wong nguyuh. dicekel. Nah, kowe tau tumon. Terus ditang lho. Ora binggit Sesuk-esuk nganggur. nyapa. Cekel notekku ya, Le. Tak tonyo tenan kowe engko. Lah nek tenggen kula nggih mboten jam-jaman nek ngomong Lah, wong niki nguyuh lho, Mas. dicekel, isu ya dicekel, awan ya dicekel, sore ya dicekel. Oh, kita curhat, kita curhat. Mangsane. Curhat. Kersanipun sekeca nggih, Mas. Nggih. Sedaya nampi berkah lan barokah. Insyaallah ingkang lenggah dipun dongaken sedaya paringi seger waras. Amin, Paringi amin, ya kathah rabbal rezeki. Amin. Amin. Kaangkat derajatipun. Amin. Niki dalu lak syukuran. Syukuran, Syukuran ki penting, Mas. Eh? Yayi Bujel ki ketoke sugih ya ora malih. Uripe penak ya ora ndangak, tegese sombong ya mboten. Tak omongi kowe. Wong ki tak dodoi. Wong syukur ki non sewu. Anu, non sewu, Pak. Oke, Ning oke. kene to nyaput to dadak rono. Aku Aku ning kono ya penak kok iso. Pak sapa Pak jenenge? Sopan, Pak Marjito. Pak Parjito. Biasanya nek tulisan iki sapa no? Mboten. Niki lho, Oke, niki lho. Oh dipindahi Ah, niki. satu. Oh, nggih menika. Ki Bokong menika. Hei, asmane Pak Marjito. Iki lho neng anu Ning gone epek epek ning epek timangkel. Ah, Oh, diwaca. nggih, Pak Warsito. Ah, Ngeten. Ngono. Nun sewu Pak Warsito. Pripun. Lek kritik ngomongnya syukur ki nun sewu. Saya itu bisa menganalisa dan saya itu mempunyai riset penelitian. Nggih. Ngomong syukur loh. syukur. Wong lek ngomong syukur iku mbiyen iso didelok secara apa tindakannya. Nggih. Tapi sekarang dengan era globalisasi, Pripun? zaman milenial, ini kita bisa melihat wong sing syukur gede karo wong sing ora seneng syukur. Contone nggen pundi? Tak omongi. Bedane piye? Secara fisik, wong ki lek syukure gede iki iso didelok, wong sing ora syukur iso didelok secara fisik. Nggon awak. Awak Contone lek wong lanang lho. wong lanang. Nun sewu, Ya. saya bisa menekankan bahwasanya wong lanang ki syukure gede, insya Allah 99,9% ini kedepannya besok bakal mlebu swarga. Alhamdulillah. Mergo syukure gede, Alhamdulillah. mempunyai tanggung jawab yang tinggi untuk ngopeni keluarga. Nggih cagake Cagake keluarga. Tapi lek wong wedok itu ada dua kriteria. Apa, Mas? Wong wedok sing ayu, iki malah duduhke wong sing kurang syukur. Iki sindene Mas Par. Tak omongi kowe. Kita ki Tak ayu-ayu. omong. Niku ayu-ayu lho. Loh, kita Nggih. omongi. Nggih. Iki realita lho. Piye, piye? Iki penelitian. Wong ki lek ayu ki malah besok ki
nun sewu kurang syukur. Contone. Tak omongi. Wong wedok wis diparingi rambut ngemak bakung. Sok kala sik kurang trima pinarangan saka Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bener. Sik Terus? disemirabang. Ya ora? Nggih. Ya ora? Nggih. Mripat wis blalak-blalak. Sik iya. kurang trima, templeki lensa, templeki plastik. Akene bojomu yo mbok paringi lensa iki yo nggih lensa ayu kok. Tak templeki lensa lho kok lensane putih malah melek koyo kuntilanak iki lho. Ayo delok-delok. Ya apa ora? Nggih. Kurang syukur apa ora? Jelas. Malah ndengenane nggih lensa lho. Enek wong mulih ke luar negeri, Pripun? nggawe lensa ndelang ngewangi mboke cetik geni. Akhire Genine meletik ning mripate. saiki pripun? PC bocahe. Kena azab. Azab. Kena azab Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bener-bener. Irung wis bangir wong sik kurang trima. Nggih. Sik disuntik silikon ben bangir. Ah. Bojoku yo contoh nyontoh ngoten niku, Pak. Oh, nggih. Ben bangir suntik silikon, malah ora mancung lho. Loh, lah kok malah miring ya. Saiki mu irunge kok lawa. Kudune yang silikon ki lak bangir Nah, to. kuwi ora bangir malah ndledek ngene. Kuwi dielingke karo Salah sewu salah kuwi. kedaden nek Salah kuwi. kedaden kurang Nggih. syukur. Untu wis miji timun. Wis apik. Pinarengan saka Gusti Allah Subhanahu wa taala untu wis miji timun. Sik kurang trima sik dikawat sik dibegel. Tur diganti kaya gigi kelinci Gigi kae. kelinci. Bojomu ya gigi kelinci ya. Ki ngawur ki mah nyambik. Dadi gedhi. Eh. Ya ora? Nggih, nggih. Wong ayu ki malah kurang syukur. Nggih. Malah besok saya bisa meyakinkan nekankan wong ayu ki besok cadangane malah neraka. Wong ayu. Neraka. Wong ayu iki Neraka. Budek jane iki. anek sing nggon swarga. Swarga ki malah wong sing elek-elek. Mergo syukure gedhe, oleh rezeki sithik akeh ora dienggo maneka warna, diklumpukne dadi siji, insyaallah dienggo munggah ning tanah suci, munggah haji. Alhamdulillah. Wong elek kaya ngono kuwi. Mula nek wong wedok-wedok kuwi sing elek-elek malah swarga. Malah swarga, mergo syukure gedhi. ayu-ayu ngene iki Bahaya kuwi. Gambling, isuk main gambling. neraka iki. Ya mbok, Elek swarga. swarga. Kowe ngomongi kudu iso nglakoni lho. Iya ya. Tenanan lho. Iya. Sampeyan muni piye? Ayu ki neraka, Elek swarga. seksi penjenengan Mas Ah, Panji. nggih, kula sekseni, kula sekseni. Mbah Lurah sak perangkate lenggah disekseni. Ah, Iya, iya. Ini maju. Napa? Iso nggelar kudu iso. Gulung. Gulung. Ada pertanyaan. Pasti ada jawaban. Wong buka kudu Nutup. iso. Jagung bakaran. Tanggung perkarane. Purwodadi kutane. Sing dadi nyatane. Kowe omong tak takoni ra iso jawab. Tapuk lambene. Sing ngongkon sampean. Urung kene. mbok tekoni mbok Ah tapuk. sing mbok kongkon kok. Ayu neraka elek swarga. Ya, Sing nimbali sampean sinten? Mbah Lurah, Asmane Pak Wayan. kagungan garwa. Gedah, Wedok apa lanang? bedok. Nek munyawang mau ayu apa elek? Liyane kuwi ya. Piye to kowe iki? Lah wong sing ngomong sampean dhewe wedok kuwi nek ayu neraka elek swarga. Garwane Mbah Lurah kuwi lho ayu apa elek? Liyane kuwi nyamut aja gitu. Bu Lurah kita Bu Lho, Lurah. omong ayu apa elek ngono lho. Bu Lurah, Lho. Ayu apa elek? aja kuwi aja aja. Lho. Cek kok bakal mindoh ndi lho. Ora iso wong kowe omong ayu neraka elek swarga kok ayu apa elek? Ya ora mesti yo kadang ayu kadang elek berarti. Loh. Ayo satu jawaban. Ayu ayu ayu. Ah, neraka berarti. Neraka wong Gitu, mau Mas. wis muni kok ayu neraka elek Swarga swarga. kok. Jane neraka tapi sarane tresno karo Pak Wayan, terus nyungkuyung masyarakat, terus nanggap wayang akhirnya swarga ngono lho. Dadi mek ngono lagi. Sing neraka ya kowe dhewe kuwi to iso. Iya. Kok lem bleset. Nembang jajali. Iso nembang to? Iso. Nembang karo penyanyi apa dhewe? Dhewe sik. Ya, dhewe sik, dhewe sik. Iso awakmu ki suwiran nyanyi. Nek gobyos ya. Nyuwun pangestu. Nggih. Sinden-sinden senior Oh iki. iya. Ah. Gede. Nah. Dah jan. Ora bleset. Kowe ro sinden nomor 3 sisih kene. Lho kuwi langsung iku. Kuwi sing mare istimewa kudu suarane. Apa? Nek bengi bar nyuroke nguyuhe bantere ramu. Ngono kae. Remangsamu. Kowe ora paham kok cemu sak pira, Mas? Kembang iso mboten. Iso. Nyuwun pangestu kae karo. Tau ngrungokke ta. Tau ngrungokke nggonku yo. Wah, jan kaya wong nyigar keramik. Ayo. Saged. Iso. Man. Iso. Ya Mas, lagune ane ya Mas, manut nggih. Coba Bismillahirrahmanirrahim. saged saestu lho. Sehat sedaya nggih Pak De, Bude. Ngapunten Pak Parjito. Ah nggih, nggih nyemanggaken. Jan dalange nek sepuh iki suguhane Lah niki minimalis. Nek dalang nom Mas Kako, Mas Cahyo, Mas Bayu ngono kae ngarep mesti ono iki mik cukup roti kering.
Niki. Sugai. Niki mawon nggawa dhewe. Niki kan nggawa dhewe. Masya Allah. Pancen bengi iki tanggapane borongan. Lah irit ya. Anggih. Coba Mas, coba Mas. Cene sak bener Mas. Pancen dalang kentir niku benten kok. Beda. Wongin aku lina nginceng. Lah, karo untuk kok ning Kalimantan Ambon. Rei rei rei. Rari rari rei. Rari rari rai ra ira. Rari rai ra. Lagi Mas Duduk. Ayo. Rei rei rei. Seneng nih. Rari rari rei. Rari rari ra. Rai ra. Rari rai ra. Ya Mas. Piye to kok gak Cangkeme iki lho. Lah wong kene wis muni kok iso gunane lambemu ki nggih muni. Ora kok terus meneng wae mek tingati ku. jare mau iso nembang. Lambemu ki lho. Kowe iki muni kok. Terus kok meneng ae. Tak idoni kok. Lah wong wis nembang. lho. Lah nggih jarene mau iso Mas nembang. Dalang ki mulai jejeg keprak. Kene ra sanggit ndang langsung santak to. ngono. Sindene nembang. Dadi ngerti greget. Nah, ngono lho. Bagaimana? Lho, kene wis musik muni, kene muni kok sampean gak bunyi ki piye? Ya piye aku piye? Kowe engko tak ijorne sitok ning kono lho kowe engko. Palah Aku piye? napase metu. Napas, napas. Oke. Ambekane ditokke. Ya. Ayo Mas, musik Mas. Ngono ya tak kokon. Musik yo oke ra yo. Aku piye? Napase ditokke. Ya. Ini Mas. sak. Rei rei rei. Rari rari rei. Rari rari rai ra ira. Rari rai ra. Kocluk iso iki. Lah nyapa malah mbok abab yo. Jare napase kon ngetokne. Napase metu ki karo bengok, Karo piye? karo metu suarane. Aku lak napasku metu. Re dire ati ana suarane. Laku. Ambil napas kuwi arep nyumara ngono lho Mas. Karo piye? Suarane metu, napase metu. Heeh. Lah ngisin-ngisini to kowe. Piye iki? Kok piye? Napase metu, suarane metu bengok. Lah Ngono lho. soet. Iya, Mas. Aja mari budrek musisi ae. Soet. Mulai eling. Bengok, napase metu, Ya, bengok. ya. Nggih. Rei rei rei. Reri reri rei. Oi! Rari rari rai ra ira. Oh! Rari rari ra. Oh! Rei rei. Oh! Anggrek tenan nek ngisin-ngisini kan. Pancen angel kok Sing angel. angel niku lho Mas Parjito niku lho sing angel niku lho. Sampeyan ki jo ngisin-ngisini Mas Parjito. Ayo. Kelasé Kalimantan iki. Ah. Sumatera njajah. Digawa adoh-adoh kok malah. Iki ora trimo ming dalam kota, dalam daerah, luar kota, luar pulau, luar angkasa. Iki mumpuni. Isi. Sembrono. Sembrono lah. Lah niki lho sing ngomong niku kon bengok mangga bengok rasah. Nyapa sebabe laris? Napa? Kuwi lho gawane ning kene iki lho. Mula laris. Ayo musik. Ono kuwi. Nek wis aku rei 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 terus sampeyan rari rari rai rai ra rari rari ra. Ngono lho. Ya. Aku reri reri re sampean rari rari ra. Rari rari. Engko. Nanti ora saiki, engko ngenteni sik. Ora kesusu. Latah kok. Rumangsamu. Engko sik, yuk musik. Rei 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 reri reri rei. Ora tau bener. Rari rari ra rai ra rari rari ra. Masuk duduk masuk. Rei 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 reri reri rei. Masuk rari rari ra rai ra rari rari ra. Ayo ndak muni masuk duduk dia. Musik ndak. Rei rei
Terus lehmu muni kapan? Jare engko. Saiki. Ra. Wis ora nembang karo kowe. Diomongi angel. Kowe kene dijak nembang kok iso tenanan ngono Iya, lho kok iya. iso. Ayo, awas. Lara. Iso tenan apa ora? Iso. Ganti wae A minor coba. Wangel kok. Lale lale lelu lali terbangi. Tak deh, tak deh, tak deh, tak. Apa? Napa? Enak nggih lambemu apik. Saya itu nggawe contoh dulu, sampel dulu. Awas. Mencontohi. Wis ganti neh. Itu lare-lare. Mas. Mas. Magadi. Mas mbok panjenengan ki Angel. melu kepiye ngono lho? Angel niku. Bocah niku angel kok omong-omongane. Kowe ki jan Mas Parjito ki ya lek ngarep-ngarep sampean ki paling ora diunggulke lho kowe. Iya. Kok iso mbok yo nglenggahke Mas Parjito Lah sih. nyapa dilegane wong iso linggo dhewe to. Kok masalah dalange iki lara kuwi. Maksudnya ki ini, kono piyai sepuh. Seru ora lek tuwek enom ora nrudus. Maksudnya ki Mas Parjito lenggah ki tujuane apa? Yo dalang mosok ngono mudin kuwi ya. Kowe lak ngerti to dalang lak mesti atribute ngagem blangkon. Iya nggih blangkon. Nggih helm lho ya dikira pemadam kebakaran. Ngawur rek, ben dipangku penak ngono lho. Pura iki bangku iki. Ojak omong-omongan kok iso suwi. Sing serius. Nah, Nah. serius Mas. Sing serius ngono. Nggih Pak Pasito. Iya. Pak Pasito. Salatullah salamullah ala toha Rasulillah ya. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah Salamullah ala yasin habibillah. matur nuwun dumateng Mbah Lurah Selen. Atur suwun, Mbak. Loh, Nembang kok. Jangan seneni Mas. Piye to ditembangke ngono nganggo Wong wis syair. diiringi kaya mau ki manut karo awale ngono lho. Mungkin bakal mikir neh lah aku dadak nih giting aku. Pekerjaan apapun pasti bawa resiko pemikiran ngono lho. Yo, Ya. matur nuwun dumateng Mbah Lurah. Mbah Lurah wayan memang amanah. Masyarakat pasti terarah. Rezekine berkah barokah. Masyarakat pasti terarah. Rezekine berkah barokah. Wong kok apa-apa iso ki. Diomongi kok. Jane gatikan lho jane niku. Matur nuwun sedaya para perangkat. Berangkat. Nah, perangkat iki ya pas tapi. Sedaya perangkat kabeh hebat. Stop. Ki alon jajal alon. Matur nuwun sedaya perangkat. Coba. Sedaya perangkat kabeh hebat. Cah, ngene iki lak ya melu seneng to. Senengku mek mewakili kanca-kanca. Sampeyan ki tuwa ning tuture iso digawa ngono lho. Dadi perangkat aja maksiat. Siap. Iki piye iki? Alah mbuh. Siap. Dadi perangkat aja maksiat. Insya Allah iso manfaat. Dadi perangkat aja maksiat. Insya Allah bisa manfaat. Kowe iki kok iso padha ae karo kono. Tak getek dilak datukmu. Iso. Matur nuwun penonton sedaya. Ingkang sampun mirsani budaya. Sareng-sareng nderek ndedonga. Mugi sedaya panjang yuswa.
Matur nuwun dumateng Pak Dalang. Padalang yang sampun gelar wayang Kapyayine sepuh sregep sembayang. tumindak maksiat kuwi arang-arang. Iso to ya. Pinter, Tumindak pinter. maksiat arang-arang. Arang ora tahu bahkan ndak pernah. Amin amin. Ya lek amin. pas kilap tok kadang-kadang lakoni. Bapak Dalang ngasto sinden songo. Sinde songo ndi terus yo songo iki lho. Lah, songo lho. Songo. Ayo. Bapak Dalang ngasto sinden songo. Halus. Songo. Yen tak delok nindake perintah agama. Ana sing enom, ana sing tuwa. Enom tuwa besok suwarga. Ana enom, ana sing tuwa. Enom tuwa besok suwarga. Sing pinggir dhewe bocahe ayu. kuwi ngono ya idamanku ya Alah. idamanku. Yen sandinge rada lemu. kuwi ngono uga gendakanku. Wah, tak jotos tenan kowe. Wong apik-apik kok iso. Ayo kene, Nduk. Salatullah, salamullah. Ayo, Mer. Allah Tuhan. Ayo, Meri. Ayo, Mer. Katu, Mer. Salamullah. Allah Yasin Habibillah. Ini, Nduk, karo Mas Kruduk, Nduk. Coba. Jan tak golekne sing apik. Kene, Malah kene. kaya pegawene Bang Mekar ini dandelamu. Ini aku. Wes, sampean karo aku, Nduk. Sini, Nduk. Selamat malam. Gandenganmu ki Aki. Aku. Aki sakmene iki cop-copane sepiro? Wes to nikmatono. Nikmatono. Siji Bersyukur desa mawa cara. Kowe lho Aki. Nggih. Aki kan nek timbele loro sitok positif sitok negatif. Nggih. Men kalau plus. Betul. Tak delok anu top-top. Sing plus di sing min di ngono to. Antara plus karo mini ombone ra padha lho, Mas. Tambah 50 tak jol iki 50. Wis to syukurono kabeh iki wis dindom dhewe-dhewe ginarise dhewe-dhewe. Nyuwun pirsa Mas Parjito kan. Nggih, pripun? Gandengane iki pasmu ya karo iki. Jodohmu iki cerminan dari dirimu lho, Mas. Aku Ya. biyen yo mbok rayu-rayu no kok biyen ketok apa saiki ketok apa. Bojomu apik bakul tahu takwa. Lah nyapa? Iki bakul kacang bandar saiki. Wis to apapun bentuknya. Nek bojoku iki lak nuwun pangapunten Ya, Mas wis. Parjito. Nggih. Bojo kula niku memang saya haruskan untuk nge-gym setiap pagi satu kali. Iya. Setiap hari satu kali. Mula awake apik. Nggih. Takon nge-gym, takon senam. Bojoku ki melayu kok. Lho, Bojoku ki hobine melayu, ben isu melayu Sehat. olahraga, Loh, Mas. nyolong diuber melayu. Oh, ambleset to kuwi kok iso. Enggak sayang, enggak Wah, sayang. ngono lho. Enggak itu. Wah, lha kok ambumu kucing ngono lho. Rumangsamu pemene ning pring apa anan bajing apa? Oh, jeding. Ini ya, Nduk, ya. Dudu awak. Lali lho tak lap. Iya. Ini, Tempat kok sing ngono. Aku ki nek umpama jejer karo sampeyan, ki kaya-kaya adem atiku, Nduk. Duh, tenan aku lek Ngono. Nduk, Saman yo adem Mas jejer aku. adem tenan. Aku adem. Adem. Aku lek jejel aku ki adem, Nduk. Berarti ayam adem ngono ya, Mas. Ya, adem sing ndur, adem sing ser panas kudu. Dadi Sayang, cintaku, suamiku. Pripun, Dik? lah iki Sama lek tresno to karo aku. Nggih, Iki umpamane ya, Mas. pripun Cai? Umpamane aku dadi kembang. Sampean sing dadi apane, Mas? Ayo wis gandengane kembang mesti ana to, Nduk. Yen menawa sampean dadi kembang, aku tak dadi kumbangi. Gak isa. Sebab ana lagune. Piye? Andai engkau jadi bunga, aku jadi kumbangnya. Tak entup. Mas, berarti aku sampean top iya. terus ya, Mas. kowe anu tak selintupku. Ma! Ngapa kok dadak nyelintupmu iso? Tutupmu kan, Mas. Apa? Prigel kan dadi bunga. Heeh. Upama aku ya tanduran pring no piye Mas sampean. Umpama awakmu pring aku dadi bajing.
Dadi aku mek seruntul tok ning Lho, sono. ora mbok krowoki. Yo aku ning sono tak krowoki. Aduh, sing tak- Apa nek dadi prank gundulmu iki? Kowe nek dadi prank aku dadi gendruwone. Wes. Ora indah. Panggah indah Apa awake enek dhewe wong itu ya dadi sayangku, prank, kocrong cintaku. Iya, Dik. Sayang, Dalem sampean tresno to karo aku. cintaku Cintaku. kepadamu tulus Sayang, dengan ya. hati. Sayang, Apa, Dik? umpamane aku dadi kompor, sampean sing dadi apane Oh, sayang. Piye, Dik? Umpamane aku dadi kompor, Iya, iya. sampean dadi apane sayang. Oh sing lanang gendeng iki wae. Aku lak nyenengke bojoku to. Paling resikone duwe bojo ayu yang ngono lek gendeng lho, Mas. Makane sampean kudu duwe bojo kaya aku ben tetep waras. Malah sing gendeng kowe kuwi. Umpama sampean dadi kompor ya Cayu. Yen jelas sampean kompore aku njur sumbune. Kok iso ngono? Kompor tanpa sumbu, sumbuku ora iso metu mlebu. Mula sumbuku tokno ya, Dik. Iya, Mas. Iya, iya. Dadi aku mbok sumboni terus Iya, ya, tak Mas. sumboni. Mas, Apa nduk? kono kan yo pengen dadi kompor, Mas. Iya. Aku nggak mau kalah. Sampeyan dadi apa Cahayu? Aku dadi gas LPG, Mas. Umpama sampean dadi gas LPG, aku sing dadi regulatore. Dadi mlebu mak bles, Bles, wes tak- gak ngeses blas ya, Mas ya. Enggak ngeses Gak belas. ngeses belas. Wis langsung Buntet ya, Mas. buntet bongko. Bongko apa wis. Sayangku. Apa nek, Dik? Cintaku. Dalem. Hujan gak romantis Ya, belas iya, ya. iya, iya. Umpama aku Ngapain dadi itu? sandal tengene, Mas. Yen sampean dadi sandal, aku dadi jepite. Sandal kalau tanpa jepit tidak ada artinya. Mula kaya ndene tresnaku lan tresnamu iso kejepit dening kaya sandal. Terima kasih sayangku. Dik. Mas. Jepit kae ning dhuwur, sandale ning ngesor. Ibarat sing ning ngesor sampean, sing ning dhuwur aku. Iya senenganku. Aku yo mau kalah, Mas. Kayak sandal kayak apa kowe? Kono kan yo ndek sikil to, Mas. Aku yo ndek sikil, Mas. Apa? Aku pomo aku dadi sepatu, Mas. Sampean Sepatu. mau dadi sepatu no, aku dadi teleke. Dadi mbok idek kelet terus ning awakmu. Yo, Ngalor ngidur wong loro ting selenting gitu. Nah, ya. Dadi nek mambu selentang sedene oh kaya kluthuk Oh, karo Bojone. bojone. Dadi ketara. Ngono, kita berbulan madu ya, Dik. Iya. Wis pokoke sing kepenak. Mas, coba aku minta kodnya, Mas. Minta kodnya, Mas. Minta kod. Iya ae lho, nyapa tok nglirik ngono ae lho, Mas. C, Mas. Kene. Oh alah. Kumihiligea Oh alah. Indiana. merah dirigea. Siapa tahu Yaro. Asik. Coba kamu dari sini coba. Kamu dari situ, Gel. Rono. Ki hubungan ki. Awake dhewe ning Rono. ning isor tower e Mas awake dhewe. Sing apik ning dhuwur tak jongkrokne kowe. Keluarga penyakit tok. Dek Prige. Iya sayang. Prige. Iya. Kamu larinya slow motion. Lah ya. Iya. Ya coba. Biar romantis ya, Iya. Mas. Dek Prige. Iya sayang. Mas Kridik. Aku. Apakah kamu merindukan aku, sayang? Iya sayang. Aku sangat merindukanmu. Jenenge tangga ya Mas. Kumihiligea merah dirigea. Siapa tahu Yaro. Rasa cemburu nyapa to jenenge. Merah dirigea. Kumihiligea miligea. Abote masuk cilik. Mas. Apa nih Mas Yosi? Iki masuk cilik bandule abot Ram. Aku Aku. Ya. Jiwotok sing mah. Mesti meri giyeting kowe. Ning kene, Aku yo Mas adegane tak tuwuyu nang kok. kowe kudu iso romantis lho. Adegane. Romantis nek padha nome padha tuweke ngene kok. Ayo penak to karek pok. Karek amoe kok iso. Adegane piye Mas? G. Kamu
dari sana, slow motion. Iki sapa iki wedok? Loh, aku paling tak ini Sri Devi. Sri Devi. Aku Sanjedut, Berarti Sanjedit karo Sri Devi. awakmu serigala. Lho kok apik iki, Mo? Hani. Hani ki sapa? Mary. Kok Hani? Lho bapak, oh mbakmu jenenge Hani to, Bu? Hani ki sayang, Hani sayang, apik. Mary. Oh, ayu kopokan lho iki, Mak. Piye to? Sing Yo, apik kaya sing iki lho. romantis ngono lho. Kok ngono? Mary. Ya sayangku. Oh, ayu. Sen. Sama narep nyapa? Arepe maling. Lho nyedek Kaya kowe iki desik Kok malah. marani dhek kok iso takon Walah, nyapo. Wong marani kowe kok arepe nyapo iki Wong jenenge. ayu iki gak patek peka lho, Mas. Ki, Mas. Lagumu apa, Mo? Aku paling tak apa Dek, Dek? Kumhelik ya. Gemere hari demi hari ya sal. Kan iso Sama bahasa. yo India. Malah iso bahasa Angge malah bahasa India barang iso bahasa Inggris pinter. Hari gemere hari demi Tum. gemere hari. Hari? No. Ah, Ah. ah. Malah kayak kucing. Kowe iki kirek kok kucing. Ora tau ro kucing jae. Lah kucing karo kiri. Spesial lagu untuk kamu. Nehi. Enehi ke puncak gunung tinggi. Naik. Hei, kuwi naik kok iso nehi. Naik rek sing muni wong bujel, lek sing muni wong India ya nehi. Ayo sing apik kok iso. Mas. E minor. Kok ya kanakno ngono ya, Mas. Awake dhewe sawetara ora usah meri, Dik. Gak meri aku, Mas. Ben jajal. Ning tok ndi wae. aku? Aku ning ndi? Surpring. Dene kene dak Anda arep ngono kok ya rewel ram lho. Hamko hamise curalo. Masya Allah, modelnya kayak tumpeng iso nyanyi ya. Suarane apik. Hamko hamise curalo. Kowe iki jane iki kemesraan apa latihan senam? Aku pengen Malah pencitraan. kuwi lho, Mas. Hamko hamise curalo. Dil nikahi tum cubalo. Hamko hamise curalo. Lalah tanganmu. Wong wis guak rono kok terus ngrayang. Lah ya iki tak buak wis golek iki lho. Ora ngono boleh lah. kok iso. Tak dudang. Tuntak dudah, tuntak dudah, tuntak dudah, tuntak dudah, tuntak dudah, tuntak dudah, tuntak dudah. Tuntak dudah. Yo, Bil, tak. Vokale ngono. Tak. Vokale. Bil. Eh, sewengi ngene. Tak. Deng. Pak. Tak. Hamko. Ayo tak. Bil. Anu njaluk disogok. Mas, iki pengibote iki sok ngiringi qasidah. Kok mbok jak nyanyi India ya blesete adoh to kok iso. Buajahe pojokan ke. Ngono. Ade, nggih. Ha nggih rada budek. Nanti Tak dulu deh. tak dulu deh. Dam, ayo. ayo. Ndang e. Tak dulu deh. Tak dulu deh. Ayo deh. Nah. Asik. Asik. Oh. Yo. Sepite tempo. Bil. Cepetno Mas, cepetno ngene lho Mas Santa. Ngene. Mas, ngene lho Mas. Nih, terus. Ngene Mas. Ayo. Omko hamelo curalo. Amko hamelo curalo. Amko hamelo curalo. Amko hamelo curalo. Oleh nari, oh nari.
go. Oh, curalo. Dah, tung tak delu dah, tung tak delu dah. Tung tak delu dah, tung tak delu dah, tung tak delu dah, tung tak delu dah, tung tak delu dah. Wis, ngene wae ya. Ngene wae ya. Enak. Apik ki. Piye piye piye. Kok garo Mas? Piye piye piye. Weh, wis aku. Nyapa? Bareng tak angkat tak duk nih. Piye, Mas? Aku muni ya. Piye? Oh, LPG-ne metu. Berarti LPG-ne regulatormu Mas sing kurang trep. Rek nek gundelmu. kowe ki yo ngono. Ha kon dhuwur mbok uncane ngisor mbok dedel ya jelas metu to kok iso mangsane. Nyapa Mas? Tetep aku. Gawe isi staples bar Dek Prigel, Ya? lagune ora angel-angel. Hmm? Iki digaweke mau lak Mbah Lurah pun jam 12. Sudah. Digaweke nuansane rada rame ya, Nduk. Oke. Kon pelok bae. Ya. Pelok bae, pelok bae. Kene. Eh. Pelok. Bojomu tetep diladeni. Kene, kok. Yok. Tulungi to Mas romantis. Oh iki jan gumun. Aku bar mbok gendong kok iso ter ngono to Mas. Nek gundelmu. Aku hasrat Mas. Sisi yo gila aku. Rusak kasrat. Yo ora apa-apa karo bojone dhewe. Ya. Aku birahi. Piye? Tak kawin suntik ini, Dek. Suntik cengelmu. Awas, gaweke ya, Mas. Oke. Coba. Oke. Aduh dek aku sing kleru, aja dadi atimu, durung kowe wis asu. Ning kali nggawa pancingan Wong lali ora kelingan, wong lali ora kelingan. aduh dek aku sing kleru, aja dadi atimu, durung kowe wis asu. Sosor bebet di sosor meri. Salahmu dewek mohon diwari, besok gak lagi-lagi. Kacang kembang kedele elae gelopak lape dadi Ayo. gawe Ya yo. Empan senti karepane Hayo kang masak Monggo, ompak. boleh wae Dok Prigel, Ya Kang Mas? ayain kudune lunga aja, kudu dadak digondeli. Iya Mas? Tetep ditunggoni. Rasane dinendi? Iya. Tetep berdua. Berdua selalu ya Mas? Coba dok. Oh, Janjine ora tenanan sabune riwi dadi grojokan ayo. saben-saben elengke aku Pulo-pulo wis bejaku. Iya dik, iya. Wis pancen dadi nasibku. Tak suwun marang sliramu. Aja dadi runtike atimu. Genti awake dhewe Mas sing drama ngono kuwi Mas. Ayo, Ya, ayo. apa? Ngono kuwi mang lho Mas nyanyi. Ning room ayo. Piro sak jam? Ngono kuwi lho. Panggil. Iwak cucut dimadai kang cembah cucut bawura. Aduh Mas, Neng pasar kok tuku cipil, dok
samar yen rata pikir aduh Dik aja kuwatir. Iki lho Mas senenganku. Iya. Aku angger nyanyi iki nek kelingan sampean. Kelingan Dido. Lha iki lho. Manuk gagak awakku pancen sengaja pancen dijarang. Aduh Mas sakit hatiku. Ana kadal kok ngombe oli yang tak budal aja digondeli aduh Dik aja digondeli. Bang kacang kembang kadele elae lupa grawe dadi gawe yen pancen dikarepake ayah terno mulih wae. Terima kasih Mas Lidik Tuk. Ya, Terima ayo. kasih. Aku tak duduk dulu ya sayang. Ya. Apa ya? Duduk. Terno. Alah liku kita kudu diterne lah. Terno takku terno. Aku Oh, gak iso ngeter dhewe. Diajeng prigel. Coba rene. Ah ya. Diajeng prigel. Serempek siji. Duduk. Diajeng Dawuh Kang Mas. sawetara. Bojomu nyapa to kok dadak ngendok rono ki kok. Aku kanggo tibake. Sawetara ndak derekke kondur ning kedaton ya, Di. Kene. Sumpah lan prasetyaku kepiye-kepiye anggonku ngetutke rasa tresnaku. Ayo kondur bebarengan ya, Dik ya. Injih Kang Tuk Mas. tuk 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 tuk. Iya. Nah, ini. Sikap. Tuk tuk tuk. Sik, Mas. Rada metaraman. Batune bojoku sik ngedrop. Lah kuwi ra gawe mic kok lambene banter kok iki. Sik. Piye, Mas? Aku monggo ditok-tok, Mas. Aku yo tok-token to, Mas. Ayo. Loh, Kono Ayo kepiye to? ayo ning kowe njaluk ning ndi? tok-tok. Eh? Tok-tok terus diiringno terus lungguh ngono kuwi lho, Mas. Tuk Mas. Duduk. Diajeng Mary. Dalem Kang Mas, aku seneng nek sampean ngene iki no, Mas. Mengingatkanku pada masa lalu sampean pas gandrung aku kaya ngene iki lho, Mas. Diajeng Mary. Hmm. Wis mulya dhewe kana. Kok mbok kan mulai ke kepiye? Ya diderekke. Ngono kuwi lho, Mas. Gawe kata-kata sik. Ora usah samar, ora usah kuwatir. Tresnaku mung karo kowe Cahayu. Napa leres to Kang Mas jenengan ngendikan ngoten niku? Aku kandha bloko ya diajeng ya. Tapi jenengan mau lirak-lirik kalih ngono. Mripatku mung lirak-lirik ning atiku tetep kanggo kowe Cahayu. Ya terke. Tak tungtang tak tak. Ayo jangan tuh. Tak. Ya. Nang ya. Tak. Kok ngono? Bareng kowe mlaku koyo ngono apik Cahayu. Piye Mas Duduk? Koyo bangsong. Lah yo iki sing ngendangi rada senimpen kok. Budulmu. Bangsane. Hei, Mas Par. Mas Parsito. Pripun, Mas? Iki lak Titik. wau nduk prigel pun. Nggih. Kali Mbak Lurah. Nggih. Mary nggih ngoten. Nggih. Iki kesempatan malam hari ini kula saged derek panjenengan. Nggih. Mula kula ngampil ingkang penjan. Derek pun Toh. niki Ah, nyumanggaken panjenengan milih. Milo. Nggih. Mbok pilih wonten serat. Wonten. Oh, nek Mas Parsito iki Bebas, kok. bebas, Kene, merdeka, kene. merdeka nggih. Kula sementara tak milih riyen nggih, tak milih. Nggih, panjenengan milih salah setunggal sing gawan kula Iki saking kiri iki ora apa-apa. Kiri Nganjuk. Iki. Oh, iya, Iki. Sama sik. Ya, menika nggih gawan kula. Niki. Ngoten nggih. Ha nggih. Oh, jadi gawane yo akeh ngoten. Kene Cahayu. Mikmu nduk, mikmu. Awi jaluk gandeng. Mikmu mana mikmu? Kene Cahayu aduh. Lah ngene lho, aku lek oleh iki oke, lek kuwi mau wis oh alah koyo codot.
Ayo codot-codot to iki. Tapi mang aku mbok gawe tapi rong bayar. Sampean ayu atimu modot ngono lho. Apa ngono to? Ayu tur modot Tak kira atine. kok Kowe codot. krungu piye? Codot. Berarti ya krungu tenan. Berarti ya tengen. Tengen iki tengen. Iya, Jadi iya, iya. krungu. Kene coba. Pon iki Cek. Nggih, nggih, purba wasisa ning sampean. Sugeng dalu Mbak Li Mbak Ah, Sange. nggih, sugeng dalu. Iya, iya. Ngono lho. Kenalan sik no, kenalan sik no. Lah kalau kalian iki pun tepang to Pak to. Mosok wis kenal. Endah lo, endah jenengmu endah. Endah. Salah WA kan. Sapa asamu, Dok? Rere Wah, Fatmasari. alah, yo yo. Endah sing sing Sapa? Endah. Endah ki oh yes, duduk iki. Sapa? Rere. Rere Pak Sito. Endahe wong sidene didik barang mbok celuk. Re, Dalam. sehat ya? Alhamdulillah Ya sehat. ya wis karo aku kene. Cih. Iki mau wis tembang sawetara. Iki saiki titiwatine jenengan bebas untuk memberi hiburan sebagai para penonton. Iya no, iya. Wis sapa lagune? Awakmu sik dodol korden bang lho. Hah? Dodol korden. Heeh ki mang slambune mbokku Ngawur. tak pedhot. Iki style bocah saiki iki sak angger sinden gawe kenekan. Bojoku lek ngene kakean. Pripun? Daging sambirne kene. Betul. Kene dikai, tengah kai, mburi kai koyo pemean lho. Lah ya ora beda. Pakai anu ae, campur sari. Terminal apa kuwi Madiun Ngawi Jobi. Nah, ngono. Coba. Yo. Medun ae Pak De. Oh Pak D. Wong seni kok nyeluk kancane kok Pak D. Keakraban. Timbang Pak D ya belum melik. Keakraban oh nggih. Anu Pak De C Pak De. C. Nah gitu. Nggih. Nggih tahu bulat. Yen aku kangen. Kira lulu. Aku kelingan kayak ning stasiun Kediri lho. No. No. Kereta ndoho. Kangen karo Dek Rere. Ta sawang-sawang fotomu neng kamarku. Yen aku kangen karo sliramu. Tak belai-belai rambutmu, tak elus-elus pipimu. Awas kok Nyapa? aku yo bleno pasang sitok lho. Oh iya, awakmu nek nganggur gak penak ya. Anu Bu, Bu. Alah, Bu. Coba gini. Niku nggih gawan kula niku saking Nganjuk. Tak golekne. Iya. Iki cara panganan ngono lentu. Dadi cara panganan lentu. lentu. Iya, bahane kok tempe bosok. Malah Teko kacang tulu. Iki ya. Purun. Iki Nggih, malah mbok ibadek tape ini aku. dinikmati to. Ngene iki Disyukuri, malah penak. disyukuri ngono lho kok. Malah oleh. Mbok aja nyepelekke aja. Oh alah oleh. Kok malah. Lagi Wis ben dirasakne Mas Pluto. lagi mendem ra kolu lho iki jan. Pomo mang sampean bersyukur oleh aku mesti oleh luwih apik. Dene mang mbok getuni kok malah ya luwih ngono kuwi to. Asline Dewa Jawa Togong ki nyabdo sam. Tapi ra apa-apa. Apa? Bener ra apa-apa. Alhamdulillah. Bengi iki nek neng bujul enek iki alhamdulillah wis. Sebabe Mas. Ra udan ngene iki untung enek iki. Lah nyapa? Dadi wene gluduk lho ya ini. Ya ora kok iso. Sayang. Ya. Ya Allah. Malah jijiki ya. Mas. Mbah Lurah ki karo kuwi ya kedanan ngawur ae. Ya nih Jo. Mbah Lurah goro-goro kuwi. Alah Mas ya mbiyen lho karo Mary obat terus bar Mary terus aku ngono Ya, ya, lho. ya. Kene lho Mas ayo Mas. Sampan ki mbok kene iki aja duwe kembang mawar ngene iki to, Nduk. Lah, Iki iya. kandil lho Mas iki. Aja duwe kembang kandel. Iki kembang bojo iki Mas. Diganti sesuk. Kembang apa? Kembang api kene iki kembang api dadi meledos gundulmu. Masuk kabeh. Kowe ra sia-sia ora. Alah mbiyen kita apa to Mas? Mas. Anu biyen kita elek saiki menemen ngono dadi.
Ngene ya, Dik. Wah, nggih kaos tangan Nggih, bareng. Mas. Nggih kaos tangan bareng saya. Kos tangan matamu tak kurite ireng kok iso. Kok kos tangan piye? Bangsane. Ayo, Dedang. Iki wis tak blonyoi kunir barang Mas jane. Kowe ngerti, bojo kuwi nek masuk angin, cukup nggih tolak angin utawa antangin. Dek iki lho, iki. Ndakku kae mok ya apa Mas? Tak keroki ngono. Tak keroki gegere kok metu nomere lho. Rumah sampean kodhokno kok. Enek tulisane ngene. Piye, Mas? Coba lagi. Leset. Ayo, kaya kuwi. Yen aku Kaget aku Mas, aja banter-banter Mas. Ora omong loro bengok aku kaget lho Mas. Mbok ngono kuwi omong dhisik. aku arep nyanyi kanggo sliramu Ya cah. ngono lho. Dadi Bocah kok ayune kaya ngene. Lho kok malah kaya kethek. Lah kuwi ya ketek lanang kuwi. Iya, iya. Bangsane. Sayang. Aku mang ambok. Eh. Aku. Lho kok tibake truwok. Kowe ra sembrono. Ayo dibalekke. Ora kayaan ngono kuwi. Bangsane. Balekke. Sorry ya sayang ya. Kadung mbok ambung. Malah komburi rambut entek kaya undur. Sepurane aku ora ngerti. Hei! Kadang-kadang Mbok wale malah kaya bokong ketek. Bangsane. ora ketok lho Mas. Sing apik ngene, sing apik ngene. Sik lho Amit pangapunten. Pangapunten. Ora usah pamit nang dhuwur ora usah pamit. Trauma apa piye wae kok dadak. Gak kamu. Iki namun iki kabutan gelungan lho Mas. Lah iya. iya dia. Nyapa yuk. Aku nek pelanggan baru iki. Bangsane. Ayo. Cek gawe rene mok koso. Ngene sing apik dijeli ndase piye? Aja. Yen aku kangen Lah ngono lho Mas. kangen karo sliramu. Tak elus-elus. Tak sayang jangkrik. Jangkrik. Min dono min ya jangkrik. Aduh jangkrik. Nyapa. Loh, bojomu ki karepe memberi Aku perhatian Nah. lho Mas. Perhatian, mbok gendong iki ku ketatap ngene amu iki lho. Grenjel ngene. Wis tak cepot ki lho Mas. Biasane pengen nyepot ngono lho Mas iki kok iso. Aja mbok cepot wingi ngono kok iso. Ora tenan. Langsung senep ning weteng. Aku iki Mas yo ngono nak sampean selingkuhno, atiku yo lara Iki latine Mas. kene iki atine kene. Lara atiku. Tak sayang. Sik tak balik niki lu nyocok cangkemku nggo. Oh, malah jrongkrok nih tenan iku malah. modele kaya ayu-ayu. Aku gumun. Hei, kowe ro nek turu kuwi. Ketoke saiki dandan cinden ayu. Kuwi mau ning jero elep budal bareng rombongan dipoto kancane. Aja ngelokne lho. Ambak kaya niki Bilan ono to Mas. ambak kaya niki iki gendane Pak Gendut iki. Dibilane ngono yo. Tak sayang, tak elus-elus rambutmu, tak Iku belem-belem jebol nang kok. pundakmu, terus tak odot ilatmu. Iku ojo to Mas. Sarono, Dok, sarono, Dok. Coba sampean madhep. Ilat kok diodot iki lho kok. Apa? Apa Lho kono lho wis. kowe ra krasa Sumpah ada nyanyi ya. dapaten saben Aduh, sik. Suaramu kurang enak, Dok. Suaramu kurang enak. Jan masyaallah. Iki mimik nggone AA. Kamu kaya ek ya. matur Mimik. Alhamdulillah. Ke lho Mas ke diombeni lho Mas. Aku kok gak ngombeni to Mas. aku Ayo men aku ya. Penjuru jeding ngono tak ambene. Wis nasi yo. Waduh, kanu Cek. apalagi sayang. Cuk. Keringetmu kasihan aku. Aduh. Mas. Ngono kuwi lho kok perhatian kaya ngono Mas. Aku mbok dilapi to Mas. Aku mbok dilapi.
bener ambuku dhewe, ambuku tanggonmu, Mas. Siki serbet ini iki, Jos. Ora serbet wi, anduk wayang. Oh iya nduk wayang. Jek. Apa kowe ra krasa tak batin saben dino ra bakal ilang fotomu ning dompetku. Yus. Bareng kanca-kanca campur sarinya Indonesia. Yuk Kang, sikat sak jiose. Apa kita campur sari jenenge? New Kentir Indonesia. Oh, gentara nada ngono kok. Sok. Wis ya sing kono kok iso. Seragame gentara nada. Iki lho. Ayo wedok juga wedok. Fotomu ning kamarku. Apa kowe ra krasa tak batin saben dina. Ra bakal ilang jenengmu ning Iki kentir lho iki lho. Iya, Cek, yo. Yo yo. Yuk Kendeng. Salam dari Bapak Bapinsa, Bapak Kantipas. Terima kasih. Sedaya pandemen riget Mas Kentir ya. Ayo Jo. Saben dina. Ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Apa kowe ra krasa tak batin saben dina. Ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Yup. Matur sembah nuwun. Sami-sami matur suwun. Kae budhe kae diantar Aku tak sana. mulai. Ya udah, saat Dodok rono lho. ya lewat pinggir lewat ngarep tekan Satpol PP ya. Aku ndek digaruk dicul neneh kok iso. Colne wis rada ketuwek. Ketuwene rada enom ya diopeni dhewe. Ya. Mas Marsito, Tripun. nyektosipun lumampahing pagelaran menika gumantung saking panjenengan. Nggih. Rono nggih, kula nggih. kalian Mas No namung nempel wonten pakliran. Ah, nggih, panjenengan. nggih, nggih, nggih. Dados sak gaduk-gadukipun sak kecakup-kecakupipun wonten ing pagelaran Nggih. sedaya dipun lenggahaken wiwit saking Nggih. muda, sepuh, Nah. semuanya disamaratakan. Ah, nggih, kedah ngaten. Nggih, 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 Pak nggih. niki Menika kula nggih beto presiden Nggih, kula nggih. sak menten Nggih, katahe nggih. nggih. Kedah dipun jumenengaken. Monggo, monggo. sama sih. Satu Dua, persatu. dua, ya kene. Nah, dua ndak apa-apa, dua. Iya, iya. Ya. Mas Kluthuk panjenengan tangkleti asmane sinten Nggih, kersane? Mas Dito. Ah. Mas Dito. Ada oh, pun kita tidak. Ya. Wis nyogon kabeh telu gon kabeh ngono. Ya. Asmamu sapa Nduk Cahayu? Nggih, sugeng dalu. Iya, iya, iya. Kepangaken nami kula Matrika Risandri Artania. Wah, jenengmu apik men to. Sik sekolah jenengan. Nggih, Kelas pinten? alhamdulillah. Kelas pinten? Kelas 10. Kelas 10 iki berarti oh Kelas SMA ya. satu Kelas 1 SMA. SMA. Ya. Sekolah ning tidak? Teng SMA Negeri 3 Nganjuk. Nganjuk. Nggih. Amin. Pokoknya sekolah terus. Nggih. Saman coba. Kok mencap. Kita awakmu sombelek tuwek gualak kowe. Sabar dong. Namamu siapa, Kak? Happy Surya Octavia. Wah, mbok meneng to. Iki teko nang ngene. Asmane siapa? Happy Surya Octavia. Nganjuk. Nggih, Kelas pinten? 10. Oh, padha kelas siji SMA. Iya, sak sekolahan. Beda. Oh, beda sekolahan. Ya, wis bebas. Sampean berdua pe nembang apa wis nyanyi apa bebas. Iki mumpung iki nggo elektron sing pasti aku nih nggih. Sekitar tak tekok riyen. Aku mau ndak Cahayu? Itu sih Oh iya. Ade. Tentang asmara. Diisi kita sembilan nyamut jenenge. Dek, kita sembilan boleh tentang asmara ndak? Wow,
Lintang kitir. Lintang asmara. Pak. Lintang Duet. asmara. Tuh, duet nih, Nduk. Nggih, duit malih, duit malih. Duet gitu. Duet ini nyanyi wong loro lho, duet. Gak apa-apa, duet ki sing dipangan ning lat biru kae. Kayak duet. Duet iki sak mangkok 500. Dawet kayak dawet. Dawet ki pakai renang kae. Kayak cawet. Mas, style pun style. Ya, ya. Duet dhewe ngono rasane. Duet nih. Terima kasih. Dok, asmamu sapa, Dok? Kula Ica. Alhamdulillah. Nggih. Tak sik lenggahno